ket mau kok curiga. Jujur ya. Saka pandangan awet kok kene tapi ngelirik kono. Jujur balik rene, balik kono, balik rene. Tekane tekan kono. Aku curiga kowe iki boke apa anake? Aku sering ngeleleng anake. Heeh. Pengen demok jajane. Heeh. Nyawang mboke manis kaya gula ali. Pokoke Wong iki lali lho, Dik. Kuwi anake gendong, mboke cantik. Lah kae yo jilbab mboke cantik. mana? Ki, buri Rambut pirang yos? Rambut pirang yos? rambut pirang sendiri. Kae lo putih kae. Di putih kae. Poh. Lah kae ya ayo turunan londo. Lah yo ngono lho. Londo nyetrum ya. Oh ini bae ayu-ayu. Iya, anake yo akeh. Ayo Dek Juna. Kowe, aku, Ki, Ayo kowe persiapan kok. Lento. Oh, Ya, wis. tapi kadang nomor 2 jangkrik iki. Ayo. Kemeng apa iki yo? Yos, Bocah potongane slira. sing duwe omah celuken to. Sopo? Lah yo mbut. Sing duwe omah Pak sapa? Pak Andi, Mas Andi dan Bu Andi. Kowe iki lho kok arep nampa 50.000 lho. Dadak Mumet ngene mumet ngene. Lah, aku ndek kan kok duit laku ora entuk. Lho lho. Keri dhewe entuk akeh. Kowe sekolah lan piro? 4. Sangu sekolah piro? Mangan. Susuk 45 kene. Lah nyapa? Kene tak gitu kupisan. PCR. PCR nah. angger reokan wayah dagelan mesti PCR lah nyapa wis apa? Lah yo mbok Alergi, Lah iki sepeda untung apa piye no? Aja kalah 50.000 awake dhewe kudu 20.000. Sik Pak. tasih Pak. Tasih. Oke to. Woi, bariki wayah iki roh duit kok matamu blalaken. Wayah iki. Iki nek 50.000 ya doyan iki. Yo makan. Jangkrik kok. Sandale copoten yo. Ojo cucu kaya mentok lambemu ngono. Cucu Keluarga Dede April. Gak usah, wis ngono. Yo, tung, gang. Kasih materi. Melok Mas Jessica. Yo, tangane ndaplak. Tangane ndaplak. Oh. Ya. Lah kok marep mewek nangis. Lah mambu lek kayak Yosika iki lho asine. Nah, anu puteran, jure puteran. Ayo nangis. Ayo, mlaku. Batinku nyapo, ora gelem joget, ora gelem nari, ora gelem apa. Lah wong jare kono bar sunat lho. Sorry ya, Nek. Maaf ya, ora omong kat mau lho. Lah aku dhewe paham, ora men, tapi semangat lho, wani kok. Bar sunat ya. Apa tanggung jawab ya, Mas? Ya. Iya. Terima kasih. Bar sunat manewani. Le, kicau maniamu mlungker ta? Dana Titite lah. Yo, awake dhewe tenang terus genan dijumuk kuwi. Sing gedhi yo iya no.
bapake bar gendelan iki duwine 100.000. Iki nek dhewe kopro bolak-balik sangune yo akeh. Ngoten, Pak. Ora ngenteni gabah sak tenang wes. Wah, matur suwun. Pak sinten iki? Pak sinten iki? Mbak Boro tak kira LA. Kudune LA Lamongan. Yo, oke. Oke, Bapak Ibu, telah kita saksikan iklan yang satu yang punya pengusaha, yang satu pupuk kandang. Listrik, sepeda listrik, Setrum, genset. genset. Ini sore hati. Iya, bilang makasih toh Yos begitu. Terima kasih Pak Sinten. Pak LA. Pak Sami-sami jadi. Pak sami-sami. Ayo Dek Juna, kayak samune oke baik. Dan Mas atas. Oke, arah kamu kemana? Arah kamu kemana? Sorokku ya. Loh, ono loh. Nuwun sewu, Mbak ya. Dengan boten ya, Mbak. Bikin kula. Oke, monggo.
lirik iki. Wayahe dia Yos. Wes entuk, dereng entuk. Wah. Awake dhewe entuk ngono itu dhewe yo. Foto te yo. So datang itu dhewe. Mana duit lho. Masake Mas. Ajak Mas. Kok mikir wedoan? Wong ini posisi adalah Tolong. elah tapi iki Wong ki wong ganteng iki lho. Aku ganteng putih gede dhuwur. 5.000. Pasanganku cantik. gede dua. Iya, Kadang putih. rai pun. Delok putih sapa? Teki. Ireng sapa? Ini kowe. Lah iya. Kowe. Sup dulu. Harus piye kowe? Buah. Kemon. Kowe iki lho, iki gedine kok ngene wis sak lombok jupling wani apa. Sing penting aku soleh iki wis soleh, urung dhewe golek. Melu telbolu. Pokoke. Lah iki karek terganti. Yo, Mas. Ayo Sob, kunjungan kemaluan. Ayo Sob, kemampuan. Dengar ya, Sob. Wah, Ayo Leo. sido orang. Wadah, satu jamas, elek. Diam. Super. MBG, Mas paling dapat dari mana Eropa yang paling manis. MBG. Oh, setrum. MBG, Mas paling dapat. Yang paling manis. Mas paling dapat. Aku bingung. Aku ngawiti iki. Bingung nek ngawiti. Koiringan. Ana sepurane, Dek. MBG. Mergo sampean kan emosi. Emosi. Jujur aku bingung nek ngawiti kok ndi. Koiringan. Alah, pokoke budi kok. Iki wong membuktikan iki wanita ayam seger, iki wong wanita bahagia. Tapi rene bedane lho antarane sikut. Lho. Budi kabeh lho. Lho, lek gulat pinter ki. Ngene ukurane jero apa gedhi ya? Ayam yo Dek ya. Siap anu, siap gaspol dangan ya. Iya. Oke, siap. Iya.
Wah, nah kita yang ini. Wah, betul. MDG. Dok, MDG ini. Wah, biara. Oh, ya kita sambut pertandingan. Selamat. Langsung kaplek ya lah. Langsung kaplek lah. Supaya kaplek langsung lah. Langsung kaplek aja. Ayo. Langsung boy. Kita bawa aja. Aku lempar dewe. Satu data lima. Iki tuker 5 menit iso. Ora iso. Kulkas 8. Medicare kom. Ora iso. Pokoke sampai sore iki kowe pulang. Yo, bang kok ada kok. Mas Jos, kita umani ini sampai penak. Oke lanjut. Iyalah, mereka berkata apa? Senajan kau gede seperti kan empuk. Seandainya tidak punya kasur, kamu bisa jadi kasur. Oh iya. Seandainya tidak ada guling dan bantal, kamu siap dengan itu. Kalau begitu sayang. Emang iya. Kelihatan.
Joli ya ngono kuwi nggih. Bayaran ke jenengan belas kinceng oleh kicau mania damak-damak. Wes. Oh. Iya. Ya, mari kita tampilkan. Mari kita tampilkan isi tahu. Isi tahu, gorengan tahu. Ya Mas Yusuf, niki waktune aduk gawe. Dadak merai tasih wonten Mas Jolodok dan kicau mania Sony Jos. Monggo kita satset dan niki ngapunten awet mau gegojengan terus niki jane acarane napa mantenan nggih buat dulu tasakuran teman-teman sunatan sunatan atiku oke kula tengahnya mugi-mugi saking nama wadah waroma menjadi pengantin yang tetap setia sepanjang hidupnya sampai akhirat, rezeki lancar. Iya. Mugi-mugi diparingi langgeng setelah nagabrak duit dan duwe ngomongan. Amin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.